Lispet Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname. Kementrian Openbare Werken, ook op Pamrenta Suriname, wist me wie die ngelaksanani kaweyan bouw- en stedenbouwkundige projecten. Bapak President Santoki wist menei tondo vivitam, ono tina sloso tanga 14 Desember tahun rong evus likor, ono ik papan panggonan CCA Staatsraad. Peparengan kelunggaran iku, uko wis jumenake kaweyan sing wis ditandangi ono ing wektu sing kepungkur. Saat turunnya sasi Desember, persetujuan tripartit antarane pemerintah Suriname, kumpulan karyawan lan perusahaan wis kutu ono hubungan pap sosial Fangnet, mulakno ono tino Senin tanggal 13 Desember wis podo timiwiti. Nalikane ono parepatan iki, Menteri Urakit Ramsaran songko Kementerian Sosial Saken en Volkshuisvesting ngung ake pekora AOV, status kanggo pembayaran algemene kinderbijslag, finansiële bijstand kanggo pamohan-pamohan ringke lan wong cacat. Uko kanggo kesalahan pembayaran premi baso, COVID-steun, voedselpakket lan proyek skooltasen. Nalikane ono ing perskonferensi, pemimpin Dr. Amdes Hafir Yasin dening National COVID-19 Koordinasi Team anggone matur pungkasane wulan Desember, awa ETW wis ora nduweni vaksin maneh. Iku kanggo merek Pfizer sing isih ono 20.000 lan Moderna 900 doses. Menawa kanggo merek Pfizer kira-kira minggu sing dhisik ono sasi Januari bakal entek iku saka kacepetane sing padha nampa vaksin. Awa ETW wis pesen Pfizer nanging durung mangerteni kapan anggone temeka. Lispet Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname.